apa ora aku ya diwarahi no. Lho, rak sampun wonten garis-garise. Ngeten iki. Nggih, niku ditutulke nggen malam. Mengke, nek kira-kira mboten tetes, njenengan sebul ning sing seru. Ngeten. Mengke dadine nggih batik iso. Lah. Dadi sapek ngono ya ya. Ning kula nggih gumun kalih njenengan lho Mas Rono. Nang apa? Njenengan rak nggih yayi ampun to. Terus kok yo kerto latihan batik. Lho aku pengen iso kok yo. Apa tenan kedengan lho. Lho umpama to kurang aku yo jelek, aku yo diwarai. Dadi dadine yo ben apik ngono lho yo. Apa? Gawane ngendi lho ya? Di pondok. Rama panjenengan ngendika? Anakku gendhok. Loro mangli. Beno kowe bocah wedok. Yen laramu dina iki bisa mari. Kok calone kowe dadi wanita kang utama kanggo kembang kidunging negara. Niku kula emut-emut terus lho sing dadi ucapane Kanjeng Rama ya yo yo. Nggih. Muga-muga ya Gusti iki maringi kanugrahan. Kok menawa bisa go yo yo. Lah nggih sing jeneng wong tuwa ngudang panjenengan dadi putra. Bener ngoten niku. Arepa tumindak mung batik. Ora sak-sake wong iso batik le Mas Roro. Kula nggih gumun kok njenengan kersa latihan ngoten lho. Wong jeneng kesenengan kuwi ora kena dianu to ya. Anu apa? Batik kalih kangge Rama ibu kembar barong ning boten Mboten saribitan ya yo. Nggih. Apa ya apa gendang rampung ayo kesumen to. Gendang malam melih kalih kula. Ning diwangi lho ya. Nggih. Mengke kula tuduhke nggone. Pokoke aku percaya karo sampeyan. Maton wis nyambut gawe iki wong loro bareng gendang rampung ya yo. Diwiwiti melih dereng. Ora sengaja iki mau aku nabrak kowe. Nun sewu. Sampean niku sinten nggih? Aku Pangeran Alit. Putra ing Mataram. Duh, banjur sapa? Jeng Pangeran Alit. Kuwi bener. Kula pun mangkli jeng Pangeran. Mangkli? Nggih. Banjur ana sambung rapat apa karo Paman Pangsingsingan? Kula putrane. Kowe putrane Paman Pasingsingan? Nggih. Ayo. Ora nyono yen katemenggungan kene ana wanita sing endah sulistaning warna. Sik kula singkirke ndak mutah. Mangli. Nggih, Jeng Pangeran. Iki mau aku njaluk ngapura. Ya mergo saking kesengsemku marang Perkutut nganti aku nabrak kowe. Ngapura-ngapura wau kula nuwun dadine krungu. Alon-alon ya. Pun rada adem iki ya. Kabeh mau ki ora jarak.
Danen sewu to njung pangeran alet. Kepiye Mangli? Gadah perlu napa kok jenengan kok ngantos nabrak-nabrak teng mriki? Paman pasing singan ono. Enten? Iya. Banjur ki kok ono jare? Apa kowe mbathik? Nggih. Kowe mbathik? Mbathik jeng pangeran. Banjur yen wis dadi apa kanggo garwamu ngono apa piye? Ih, jenengan iku napa nek mbathik nek pun dadi terus kanggo garwane jenengan ki kok ya. Lah banjur? Ya diagem dhewe no. Lah garwamu? Garwa? Kula dereng gadah kok. Dadi kowe durung di bojo? Dereng. Yen ngono padha karo aku. Nggih. Kok padha pripat to jung pangeran awet niku? Sing tegese iki aku ya isih kaijenan durung duwe bojo. Oh. Mangli? Nggih. Rene. Aku bakal bloko karo kowe. Ora usah wedi. Yo kene kok wedi karo aku? Mboten ah, jung pangeran. Eneng apa? Wong nembe mawon tepang kok jenengan niku enten apa? Ngene yo Mangli. Aku bakal bloko karo kowe. Ajeng pesen nyamping napa? Ora. Nyuwun batikan sing sae napa jung pangeran? Aku ora butuh nyampingmu ning aku butuh sing batik. Heh? Nun sewu maksudte jenengan niku napa kok butuh sing batik? Sing tak karepke aku tresno karo kowe Mangli. Heh? Tresno? Bener. Kok tresno? Sakwise aku ketemu karo kowe lan nyawang karo kowe, tuwuh rasa tresno ning atiku. Mula apa isih ana panggonan ning atimu kanggo tresnaku wong ayu? Jeng pangeran alit. Kepiye Mangli? Ngendika napa jeng pangeran? Kok ngendika napa piye? Aku ki tenan. Sing tak rasake ning atiku ki mau kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Jeng pangeran. Piye Mangli? Nun sewu saderengipun nggih. Nembe kemawon tepang kok jenengan terus ngendika kados ngaten lho. Lho sing jenenge tresno. Kuwi ki ora mawas wektu. Terus? Senadyan pisan ketemu nanging iso tuwuh rasa tresno. Jeng pangeran. Kepiye Mangli? Ngeten lho nggih. Jeng pangeran niki. Mawi to ing mangkenipun nek kula niku nampa kalian jenengan. Nggih. Ngertos napa mboten kiai nipun menika sae napa mboten ujug-ujug kok tresno jenengan iki. Kuwi pangeran. Ning kasatriyan kono kae akeh wanita sing endah sulistyaning warna. Akeh wanita sing ayu lan luwes nanging ayu luwes iki mau ora ana sing ngumpuli karo kowe wong ayu. Kula tampanen rasa tresnaku iki mau. Jeng pangeran alit. Apa to sing mbok tampik? Wong aku ya gagah pideksa. Ya isih enom. Kula ngertos. Menawi to panjenengan menika dedeg piadekipun menika wajan. Gagah gedhe dhuwur mboten enten cacatipun lonjong pangeran. Lah ya ngono. Iya Gusti, aduh ya ampun. Yo kene. Kula kene ben ngertos iki jeng pangeran alit. Lah mulo tampanen tresnaku. Besok kowe bakal tak pek bojo, tak sengake garwa. Estu? Lho kuwi tenan. Jeng pangeran. Kok malah guyang-guyu lho. Tak rewangi kaya ngene iki mung kanggo sapa ta aku iki? Wong guyu nggih etok ta jenengan iki kok ya. Piye, gelem ya? Jeng pangeran alit. Kula ora mungkur wae madhep rene diwalik. Diwalik napane kok nganggo walikan bareng lho madhep ana wae.
Niki tenane pripun niki panjenengan ki kok senengane gawe bingung lho. Rene Mangli. Pripun? Piye tampa ya tresnaku? Jeng pangeran. Yen kowe njaluk bebono, bebono apa? Bakal tak turuti. Kowe nyuwun apa? Waton aja nyuwun mudune lintang lan rembulan. Jeng pangeran alit? Heeh. Mm-hmm. Panjenengan sagah mawi ta kula gadah panyuwun jeng pangeran? Apa panyuwunmu wong ayu? Kanjeng Pangeran Alit. Rikala rumiyin kula menika kagungan pikajeng. Heeh. Mm-hmm. Ing benjang menawi ta kula menika sampun akhir dewasa menawi ta wonten kakung ingkang mengku kalian si Mangkli. Kanjeng Pangeran Alit, gegayuhan kula menika menawi ta saged dados pengayoman utawi dados sultan wonten ing Mentaram kula sagah kalian panjenengan Kanjeng Pangeran. Mangli. Yo kene kaya ngono. Panyuwunmu marang aku. Lho kudune kowe ngerti. Ing Mentaram kuwi wis ana ratu. Yo kuwi Kang Mas Haryadi sing lagi diwinusuda minangka pengayoman ning Mentaram. Nanging yo kene kok panyuwunmu supaya aku dadi ratu. Apa ora padha wae kowe ngedu marang aku karo Kang Mas Haryadi? Heh? Jeng Pangeran Alit, monggo kersa menapa mboten kula pasrahaken kalian panjenengan jeng Pangeran. Yen penyuwunmu kaya ngono kuwi teges kowe arep ngedu aku antarané Kang Mas Haryadi, kowe bakal mecah seduluran. Menika tasih sami wetahipun. Mawi panjenengan mboten sagah mboten menapa-menapa jeng Pangeran Alit. Roro Mangli, Roro Mangli, ora nyono yen ayumu ki mung kanggo nutupi letheke atimu. Hei, Mangli. Kowe mangerteni, kae Kang Mas Haryadi, kae sedulurku tuwa. Yen kowe nyuwun kaya ngono kuwi teges aku kudu nyingkirake Kang Mas Haryadi. Lah monggo kersa panjenengan. Apa rek padha karo aku ngrangsang kawibawan ning Mentaram? Pangeran. Kanton panjenengan sagah menapa mboten? Menawi ta mboten mboten menapa-menapa jeng Pangeran? Nggih ta? Mangli, mangli. Lho ampun bingung panjenengan jeng Pangeran Alit. Ora nyono babar pisan. Aku nibake rasa tresno nanging panyuwunmu kaya ngono. Apa ora ana liyane? Panyuwunan sing liyane kejaba kowe njaluk supaya aku dadi ratu ning Mentaram. Jeng Pangeran, menika kang sampun dados panyuwun kula. Awit menapa tiyang sepuh kula menika tiyang alit. Lah, kedahipun awit kula kagungan garwa nggih to? Nah, dados pengayoman dipun sungkemi kalian kawula. Nanging panyuwunmu ki ora mungguh, ora mungguh kanggone Pangeran Alit. Aku minangka sedulur, sedulur sing luwih nom. Yen kowe jaluk kaya ngono tegese aku dumateni Kang Mas Haryadi, he? Ora mangli. Mawi to mboten mboten napa-napa Jeng Pangeran. Tak akoni aku tresno karo kowe nanging yen panjuwunmu kaya ngono kuwi, apa ya kelakon? Apa kelakon? Jeng Pangeran. Jenengan. Paman Pangsingsingan. Kanjeng Pangeran Alit. Kenging menapa Kanjeng Pangeran menika semunipun duka yayah sinipi lan anak kula pun Roro Mangli. Nggih. Sak wonten menapa pangapunten. Wiwit sepisan kula menika naliti dumateng peksi perkutut. Nggih. Ngantos dumugi wonten papan menika. Leres. Kula pinanggih